tambang. Ana wedhuse, Bol. Perkara kana wedhuse buana sapine. Buana kunyuke, kuwi dudu urusane nyong. Terus kayak gue beteng terus disembelih nggo pendukungnya teng. Yakin dong. Buat tim sukses. Wingi berarti sing tak pangan sate haram tuh, Bol. Aja seneng masak tenan. Suka yakin. Coba lu. Kowe sing ngarane man pangat. Man banget haram kentir. Rezeki ya, rezeki ya. Ngerti orang usah ditolak kayak kowe. Wis suara bagi mutah. Ya benar. Ceklek. Ceklek. Jaka Samudra. Kasinggihan wonten dawuh Kanjeng Rama. Sliramu wis ngerti. Awake dhewek dadi menungsaan ing alam dunya iki namung dadi perangkat takdir lan kelengkapan kodrat ngger. Tegese pripun Kyai? Perangkat takdir dan kelengkapan kodrate Gusti Allah itu maksudnya bagaimana? Kowe sing jelas, Bang. Minta paham. Coba tak takon selentang. Nyong ora penjawab. Oh. Siapa kira-kira sing bisa mempertahankan rambut Eben aja sampai putih? Disemir yang kok putih maneng ya? Bleaching. Siapa sing bisa ngalang-alangi untuk Eben aja sampai ompong? Nah, iki sing paling angel Nardi ngerti ki sapreneur bisa. Ya angel ya, Kiai. Siapa sing bisa ngalang-alangi umur aja sampai tua? Ning menungsa duweni kudratul ikhtiar. Napa niku Kiai? Tegese awake dhewek usaha tapi Gusti Allah sing menehi hasil. Oh, iya. Anak kutipan surat Ar-Rod ayat 11. Innallaha yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nyong ngerti artinya. Apa dong? Menikahlah 4 kali. Inilah. Nyong duwe cerita kanca-kanca. Apa? Kita apa maning? Nyong ki alhamdulillah ditunggu di bojone nyong. Tuwa kenapa men? Mung kayonge rada mutung. Mutunge. Bisa neteng nyong konangan udut. Papa nggak sering-sering kok mang rokoknya mah. So. Kayak mama sama juga. Takon kanca-kanca, yakin orang. Sering kok. Sama Love you kayak sayang. Mwah. sama kayak mama lah. Anjong di mau. Mama enggak sering-sering. Mama gak sering rokok. Nyong. Nyong duwe cerita wingi bojone nyong kan takoni yo. Takon pimen dong, takon pimen Den. Ngundange nyong karo bojone nyong ngundange mamah papa sih ya. Mama gedang apa? Papa kedang waduke. Bojone nyong ngundang nyong papa. Nyok raimu. Nganggo asu. Bojone nyong ngundang nyong papa. Papa. Terus nyong ngundang bojone nyong mama. Di mamah. Waduh. Mama biak. Lagi kayak nyong cerita karo bojo. Cerita pimen. Nyong tak takoni, Mama siap papa madu? Bojone nyong jawab, oh mama siap di madu pak. Oh, Alhamdulillah. Ada syaratnya mah? Ada. Syaratnya apa? Mama siap di madu asalkan papa siap diracun. ya. Was. Lagune metu langsung kadang. Tapi apa? Lagune metu. Lagunya apa? Ku menangis. Membayangkan. Korban Indosiar. Ku menangis. Iklannya apa men? Mas, kita kan suami istri. Ya Allah. Tapi sing arane wong wadon gue perlu dihargai selendang. Oh betul, saya sepakat.
Karena yang namanya wanita itu adalah manusia yang kuat. Bisa nih kuat. Bisa nih kuat. Wong sing kuat ya lanang. lanang, Tidak. Ngendi-ngendi sing kuat ya wong lanang. Sing kuat wong wadon. Kamu ketelah peribahasannya wanita itu lemah segalanya. Nah, kowe. Lemah kayak apa ngerjejek ya lara bol. Kowe buktiin apa? Kang buktiin apa, Len? Apa? Buktiin apa? Ayo, buktine apa bisane wong wadon kue kuat? Ya kowe bukti otentik ya. Buktine gawa pabrik susu loro digawa dewek. Oh, Weh. Iya ya, ana mesinnya ana apa ya? Oh, apa maning pabriknya segede YCP. Ngawak ngawik gondal gandul lang lemen kaya kiyo ya. Pangalane kula. Oh, berarti wong lanang kue wong sing lemah selendang. Oh, wong sing lemah. Lemah sahwat lah. Buktine apa? Buktine wong lanang lemah kue, wong lanang gawa endok loro pun jaluk tulung manuk, Kang. Oh. Mangsane apa? Endok loro. Kayak manuk apa ya kowe? Anjok di mau lah. Manuk beri. Wes lanjut. Ngaji ya. Ngaji ya. Monggo kita ngaji. Babe. Sebabe masih bodoh. Karena masih bodoh, wajib kita ngaji. Ayo bareng ngaji, dumateng Habib lan Kiai. Lagi belajar, tadi wong bener. Lagi belajar, tadi wong bener. Nyonggar ngerok lagi ya, nyonggilingan bantus. Jalan-jalan bareng goleti wadon. Enggak memanur, aku tertib. Jaka Samudra, kasinggihan Kanjeng Rama, Sri Ramo wis sinau ilmu akeh neng pondok pesantren Banyu Bening. Saiki tak tes kemampuan ilmumu sepira. Iya ge, serem teng. Tes antara anak dan bapak. Si mending dudu rapi tes. Larang loh. Syarate wong sinau kuwe ana pira? Syarate wong ngelmu ngaji kuwe ana pira Jaka Samudra? Wonten 3 Kanjeng Rama. Bener. Sing nomor 1 apa? Sing kepisan Ma'rifatul Tauhid. Tegese awake dhewek kudu ngerti anak apik, anak ala, anak awan, anak bengi, anak lanang, anak wadon, anak sugih, anak melarat, anak gagal, anak berhasil, anak seneng, anak susah. Lolos sing pertama. Luar biasa ilmune makrifat. Makrifat. Mangan-mangan orang bilang meripat. Salah kok. Mangan lawe kupat. Mambune kupat orang anti ngarep. Lenting. Sing nomor loro syaratnya ilmu ngaji apa? Ingkang nomor kali syaratipun sesuci utawi toharoh. Nah, kowe sing angel kowe. Kadang wong angger pang sinau kowe atine wis kebek kebencian disit. Angger pang sinau ya gelasnya kudu kosong disit. Dadine angger pang diisi sirup ya isine sirup. Pan diisi sirup diisine kopi disit. Ya ngangi-ngangi kok. Sesuci berarti torahoh ya. Kon meneng ya kena utang. Sampean bisa tugel sih. Cangkem-cangkeme dewek.
Nyong ngunyah lara untu ya lara untu dewek. Di mana remu mata mana kunyuk. Syarat sing nomor 3 apa Nger? Ingkang kaping 3 niku ma'rifatul qalbi Kanjeng Rama. Ma'rifatul qalbi kuwi apa bae? Ingkang sepisan sabar, lajeng tawakal, lajeng ridho. Pungkasane niku ikhlas Kanjeng Rama. Lolos. Tapi iki mung teori Jaka Samudra. Kowe durung buktiake ilmumu bisa manfaat. Ilmu kue angele angger durung ketemu, ning luwih angel anggere wis ketemu. Bisa nek kiyaine kentir maning. Wis ngerti angel durung ketemu, barang ketemu ya gampang kok. Kiai model apa sampean? Lanjut Kiai. Ya ora mambu, Pit. Tutupan pesel. Nganggo facial ora kerasa. Coba tah. Ya Allah, selenteng. Kangen nemen ya. Engko kapan wektune Jaka Samudra? Sliramu kudu bisa mbuktekaken, kudu bisa ngamalaken ilmu sing wis kon sinaoni. Kiai, tulung Kiai. Sinuwun Gusti Prabu Argayasa. Kados pundi sinuwun? Kok tekam rene ambekane ngos-ngosan? Tolong Kiai. Kotak Pandora dicolong Kiai. Astagfirullahaladzim. Kotak Pandora warisane leluhur negara Nusa Dwipa dicolong. Nggih Kiai. Sing nyolong sapa? Sing nyolong putra putri saka negara Wesi Abang Kiai. Putra putri saka negara Wesi Abang sinuwun. Iya Kiai. Gara-gara kotak Pandora dicolong, wabah penyakit nyebar. Menungsa ning negara Nusa Dwipa dadi kalang kabut, aku dadi keder Kiai. Sedelat. Wabah penyakit bisa nyebar gara-gara apa? Gara-gara kotak Pandora pusakane negara Nusa Dwipa dicolong Kiai. Lah. Iki pemahaman sing salah sinuwun.
angger panjenengan iku meyakini bahwa sing melindungi negara Nusa Dwipa kue kotak Pandora kue arane tohut. Togut itu apa, Kiai? Tolong diperjelas. Kulo sebagai wong goblok, jendel goblok lah, makanan-makanan bleketer lah pokoknya. Kalau mboten ngertos apa itu tohut? Sing arane tohut kue menyembah utawa seneng nemen maring barang. Seneng nemen memuja seliyane marang Gusti kang akarya jagat. Oh, berarti mendewakan ya? Mendewa mendewakan, bener. Saiki tak takoni sinuwun. Panjenengan sampun ngartos napa dereng isine kotak Pandora niku napa? Kulo dereng mangerti yos Kiai. Kira raja model apa maning Kiai? Ngertine jagung ning jabatan tok. Ora ngerti filosofinya. Apa? Filosofi. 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 Sampean raja bisa orang ngerti isine kotak Pandora. Kue pusaka turun temurun saka bapane panjenengan, sekan simbah-simbahe panjenengan, buyut-buyute panjenengan, canggah wereng, debok bosok, debok atosan apa? Ki untung emut didebuke. Sampean raja modern apa dong kayak gini? Selendang, nggih. Bendara karo raja kudu hormat. Kowe krungu selendang. Interupsi. Apa mah? Lupit maring disi. Ngising dano. Kok lah lurut lembuk. Haro. Maksudnya gorengan. Saiki nyong tak takon. Wong sing gelem menghormati orang lain itu adalah orang yang punya kehormatan, betul? Betul. Berarti wong sing ora gelem menghormati wong liya kuwe ora duwe kehormatan, soalnya ora gelem menghormati wong liya. Berarti awake ora duwe kehormatan sih sing diwekna maring wong. Bener? Bener. Terus bisa nekon ora gelem menghormati Raja Argayasa Selenteng. Lah kehormatan nyong karo kiye nang gede kiye kepimen sampean bendara. Nyong ta wong cilik kok. Terus nyong kudu nunduk-nunduk kayak kowe. Hormate dudu moni kaya kowe Selenteng. Hormat maring pemimpin kowe juga kudu wajib. Ya anggar pemimpinnya cetak. Anggar pemimpinnya awagan ora adil ya. Cipto ya cukup. Emosinya. Kalau memberi kebijakan itu juga memberi solusi. Kayak kiye wis 5 bulan. Mumet ndas. Nganti anak nyung ganti susu. Susu apa? Susu dasar apa? Susune awalnya cilkit regane 150.000. Saiki Frisian Flick. Sing regane 3.000-an saset. Nganti nyong ke nyekolahaken kuliah kayak mobil nyong. Kuliah? 4 tahun ke jadi sarjana kayak kok. Sarjana bank TGR. SPP-nya ora tiap semester tapi tiap bulan. Syuk. Si meyek hati. Kon napa sih Tang? Bisa neng kayong sewot nemen. Nyong angger mampu menyan kayak gini Kang. Cara lumping kan. Kayak Supri. Apa maning BM telat lah yang. BM
BM telat. Wis tekane sore BM telat. BM nyusul. Sinuwun Gusti Prabu Argayasa. Nggih Kyai kula. Panjenengan berarti durung pernah menjelaskan apa isine kotak Pandora. Dereng Kyai. Lah ngerti be ora isine kan jelas enak. Wis kon meneng dhisik slenteng. Kon sing sabar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wong sing setan kowen ka a'udzubillah. Ngaten Kanjeng Sinuwun, panjenengan angsal meyakini bahwa kotak Pandora niku duweni kekuatan angsal. Ning aja sampai ngungkuli syahadat la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sing jenenge gaman, sing jenenge pusaka, sing jenenge barang kuwi namung piranti. Aja dideleng wujud fisik ketok ning kudu dipahami hakikate, Sinuwun. Ramane panjenengan kali simbah-simbahe panjenengan kuwi gelem tadabur marang wong sing durung ngerti, gelem imtihan marang wong sing wis nyinaoni, gelem tafakur marang wong sing wis nglakoni. Rajane mudeng-mudeng ora kowe. Lajeng niki pripun Kyai? Niki masyarakat sampun pada kalang kabut, keder kula nggih keder Kyai. Wis pokoke kotak Pandora kudu ketemu disit ben rakyate bisa kondusif. Penjelasan engko angger kotak Pandora wis ketemu. Anakku ngger Jaka Samudra, kesinggihan wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama. Iki kesempatanmu ngamalaken ilmu sing wis mbok sinaoni. Diamalaken. Rebut kotak Pandora. Perangi buta putri ning pesene si bapak lawan perangi nganggo kasih sayang, nganggo welas asih angger. Kesinggihan ngestoaken dawuh Kanjeng Rama. Tak pangestu ningger mangkat bismillahirrahmanirrahim. Lupit slenteng kon kabeh kudu melu ndampingi bendaramu Jaka Samudra. Aduh. Apa kowe? Aduh. Apa, Dang? Aduh. Kenapa? Dang, kenang apa? Nyong mriyang Kiai. Wah, sing mau apa-apa kok. Lah mau be ora apa-apa kadang ya lho kan ana wong mriyang gawa proposal ya laka. Aduh, tolong Kiai. Aduh, dasar nyong mumet mriyang ya. Aduh, dasar nyong mumet temen ki. Aduh, mumete pindah ning gigir. Lho kok mumet pindah gigir. Aduh, mumete pindah ning bokong ya. Aduh. Aduh, ora bisa ki.
Ora bisa tangi Kiai. Lu tangi le tangi. Nyanya tangi tangi. Ora kuat. Periksa kabeh, periksa kabeh. Nyajak nyong ya. Nyontang nyajak tangi. Ki durung maring hitungan ketelu wis tiba. 1 loro setengah ya tiba aduh. Aduh. Meriang ya. Aduh kula mriyang Kiai. Kula teng mriki mawon jaga pondok Kiai. Kula tak ngisi Kiai. Ngisi pengajian, ngisi sumur Kiai. Kon mriyang selendang. Mriyang Kiai. Aduh. Apa maning? Aduh. Dimensi bocah. Lilipen walang ya aduh. Pan periksa apa Pimen? Monggo. Foto. Mo. Foto bae foto. Foto. Aku maunya Rahmat ya Ayu Pratiwi. Sapa sih teng bojone dalange. Kon bombong-bombongi bojo ben ora mutung maning teng. Iya. Oh angger konangan udut mesti matane langsung kayak kowe. Oh iya nyok lagi meriang. Aduh, kelalen aduh. Ya wis. Angger kon meriang selendang. Kon neng kene bae ya selendang. Alhamdulillah. Matur nuwun Kiai, matur nuwun. Aduh. Dimensi bocah. Priang gyok-gyokon. Bisa kayak kesurupan kae ya. Celeng. Kesurupan celeng mencret. Tapi kayak Kiai selendang. Pripun Kiai? Wingi sore nyong weruh anak bocah lanang dikongkon wong tuane tuku beras ning warung. Iya. Bocahe ora gelem pura-pura mriyang selendang. Terus pripun Kiai? Jebule bocahe malah dolan. Barang ning dalan ora ndeleng-ndeleng bocahe ketabrak truk. Endase pecah, ususe modul-modul, wetenge pada berantakan selendang. Sudah sembuh. Pimen sih. Cepet ya Kayak kilat. Pimen dang kowe. Bukan pengen ngerasa kenal. Ususe modul-modul ndase pecah. I'm fine, thank you. Meriang banget. Sampean Kiai lho Kiai. Ngomongnya mesti bisa langsung tembus maring langit. Nyong tang grendongan nek anak gendeng pe dongane nyanggrok ning gendeng oh. Sampeyan sing bener ah. One sing senenge nipu. Nggih pun kula nderek. Ya sing mau kaya kowe wis mangkat to. Lupit ke maju meneh. Pansang. Oke. Pangapa teng? 50%. Perjanjian. Angger dipangan dewek berarti KKN. Apa? Pripun Kiai? Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Sampean lagi apa Kiai? Kowet. Lagi ditongani aja ngeyel bocah yang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wis, Mabruk. Mendhuwur. mendhuwur. Matane. Waduh, masker spidey pe maksa sih. Nyongok Kiai. Kayak sebul kon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad.
mabur. Cekelan. Oh, katolan. Dasar bocah. Kelakuane. Aku lagi Ya, disebul itu kok kerjane katolan. pun, compong. Katolan. Senengane ngerjani kiai ne. Apa? Kon. Ini kecekelan. Ya kiai sekali-kali dikerjaan. Aduh. Kualat kon kok. Katolan apa mi kita? Apa? Katolan apa mi? Kotolan gedebok. Jadi begini Kiai. Samit. Kayak nganti jam pira bebas ya Mas Jati? Bebas ya? Nyong suwe orang dalang aja nih mesti dipuasna pokoknya. Jadi begini Kiai. Di perjalanan itu kan banyak yang jual nasi goreng. Karuan. Ya karuan wong lagi dagang selendang. Maksudnya selain ada nasi goreng itu juga ada es cendol. Neng ngarep ya ana lamongan. Bener, udah pirang-pirang bener. Ana seblak ana pirang-pirang. Lah ya wong lagi dagang piye sih? Lah iya kowe wong lagi dagang di mana? Kodongaken ae laris. Dongaken ben laris. Hubungannya apa? Bisa kiai bisa ora peka ora. Kon maksudnya primen. Lah wong dikon perjalanan jauh perang ya mesti anu kok. Pimen kon ngomongnya sing jelas. Sing cetak, ngomongnya sing cetak. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Ya ora sangu. Wetenge ngeli, telake ngelak. Maksudnya pimen. Itu di jalan itu berjejer makanan-makanan seafood. Oh, ya kon bisa ngamen atau mana kalau Ngamen waduk. Kalau duit. Ngemis Lah iya ngemis. poran wong lagi dagang orang kok ngamen yang pimen sih ngemis, kanane. mana Kok ngemis. biasanya gawa batok ke. Sika, Kon gawa rantaman apa ya biasanya? nyongke ngemis premium, paham? Sih, lo kan anak komis premium. Saya tidak ada kelasnya ngemis-ngemis neng ngono lah. Singlen Si mesti kon ngendi? ini. Oh, anaknya nyongke mlebu maring universitas KB, paham? Anaknya kon. Sing siji neng Undip, sing siji neng UI, sing siji neng ITB. Kuliah ya kuliah. Kuliah kabeh maksudnya gue. kuliah. Kue kuliah KB selenteng. Orang ngemis KB. Loh. Sa profesi. Dadi pimen maksudnya kawan Iya kon selenteng. sing jelas oh. Kula nyuwun sangu. Nah. Ngomong sih mau njaluk sangu yai. Njaluk sangu. Nah, Nah, seafood ana ketoprak ana lamongan jejer-jejer. Remu meneng desi. Ya ora kone bae kakek. Kayak urusannya nyong gak kiai ini menang. Ya wis deh. Kontak cipok li. Kolo ya. Kau ngerti desimal ini. Mama, maafkan papa. Papa ini kalau di panggung memang menggoda sinden ya kayak gini. Ya ora blandrang bayu blandrang. Ini hanya acting. Mbuh memburine neng kana kepincut ya mbuh. Ya aku. Teliloken kon kolo karo nyong dang. Ora wong kon sinden anggar bengi anggar awan ngurugi pasir kok. Nyaca kok desi anggar mlaku mesti pasire rondok kowe. Blonos kerikil. Crispy ya dang, crispy. Kon jaluk sangu pira selendang. Supaya jawane. Kula Sing jelas ah. Kira nyuwun 500.000. 1,5 juta njaluk. Pen maring Cirebon apa sih? Wis, ora apa-apa wis. Ajak tak goleki. Eman temen Kiai. Emang ya. Kiai ora gawa duit selendang. sakemis bareng boteng. Santrine pada balik dikongkon karantina dewek. Dang. Apa? Kiai ini udah duit. Sih? Kiai ini udah duit. Orang duwe pimen. Cak kemis bareng bae. Angger orang duwe duit nyilih wis nyong wis. Gil. Orang duit gil. Nyaca karane ngakali bukan nyilih oleh. Bener. Apa balik kan nyilih colong pelak. Kon panyilih pira selendang? Nyong panyilih 1.000 bae wis. Aduh. Delat. Oh, nyilih anak. Primpen nemen jebul. Itu berarti dana khusus simpan pinjam dong. Ke anduk selendang. Aku dalan dengan dinan gue. Dalan dengan di gue.
Dokone bisa selempet-selempet orang bener. Nang sempakan kaya Digerayang lah ya tang. bisa Pripun gae? rece gede nemen. Niki Kiai duwene 50.000 tok. Kon mau nyilie pira? Kula nyilie 1.000. Kiai anane 50.000 tok. Ya wis ora apa-apa. Nah, oke. Kira-kira kapan panyaur 50.000 Kiai? Pimen sih kondonge. Kok disit. Ki mau sing nyilih kon apa Kiai nek? Ulangi ya. Sing jelas. Pelan-pelan. Kiai bisa ora paham yakin. Diulangi Ben jelas namanya dijelasen nah. Duitnya. Duitnya. Nah, nek kena. Cekel Kiai, cekel. Ya tak cekel. Cek. Kon ngomong ada. Tadi Iya. nyong kan panjili duit 1.000. Tapi panjenengan anane 50.000. Tak tampani duit 50.000 Nah. bener. Kurangnya. Kira-kira 50.000 panyaur kapan? Kurangane pangkapan kiye 50.000. Kayak pokoknya tak tagih balik perang tak tagih 50.000. His. Pimen sih dong. Pimen siteng. Pimen siteng. Karepe pimen kon. Angger ora ikhlas tak balakna bae lah kek. Kayong bocah kangen lemen sih kek. 1.000. Nah. Kayak gue. Sana maning ya jebule. Ke 1.000 ya. Bener 1.000. Ke berarti sampean orang duwe utang maring nyongnya lunas maring sampean. Lah si pisan. Japi pimen sih. Lah bisane lunas lendang. Oke. Ulangi. Mau kan nyong nyili duit 1.000. 1.000. Sampean anane 50.000. Berarti sampean utang 50.000. Terus mau sampean nein duit 1.000. Berarti 50. Lah mau sih wis tak bala kena. Pimen sih mulek. Aduh. Sabar usia. Anaknya itu di goblok ya nang kene iki. Bener ki. Sampeyan ora diutang ki, bener ki. Wis sampeyan. Ulangi maning. Balik maning dah jelas. Mau duit 50 wis tampane ya. Wis lendeng. Panjenengan wein 100. Mau kan sampean utang 50. Bener. Ke wein 100. Berarti jujul 50. Lah mau si 50 wis tak wae kena. Ikhlas nake lah. Kelakuan. Lunas. Ikhlas na wis. Aduh. Pimen. Apa? Ora usah dipikir, Sung. Ora usah dipikir wis. Aja pakai setruk. Wis, pangestune nggih Kiai, semoga kula kali Lupit, kali Raden Jaka Samudra bisa berhasil. 50 pimen. Ora usah dipikir 50. Ya wis suara Bapak. Mangkat sing ati-ati slenteng. Nggih, Kiai. متفاعلون هجبتهم متفاعلون هجبتهم Bismillah, alhamdulillah kun fayakun. Fawayalindatullah. Iman teguh marang fatullah yahu ya Allah yahu ya Allah. Kinancingan dening sifate wali tutup nabi lan ulama warasatul nambiya. Iktiba maring Kanjeng Nabi. Yahu ya Allah yahu ya Allah Muhammadur Rasulullah. Fi hasil maksud. Hei
Jaka Samudra, Allahumma barik lana fi antuma wa wujudana wa hajatana. Amin. Amin ya rabbal alamin. متفاعل متفاعل عجبتهم ما عجبتهم ما حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر. Mutafailun mutafailun Hajabathum ma hajabathum ma Mutafailun mutafailun Hajabathum ma hajabathum ma Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Mutafailun mutafailun Hajabathum ma hajabathum ma Mutafailun mutafailun Hajabathum ma Alhamdulillah. Yo, eh, ow, ow, Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil
nasir. Mutafa'ilun, mutafa'ilun. Hajabat huma, hajabat huma. Hajabat huma, hajabat huma. Mutafa'ilun, mutafa'ilun. Mutafa'ilun, mutafa'ilun. Hajabat huma, hajabat huma. Hajabat huma, hajabat huma. Mutafa'ilun, mutafa'ilun. Hasbu, hasbu, hasbunallah. Nikmal, nikmal, nikmal maula. Nasir. Mutafa'ilun. Huma. Mut. On road kanggo dolanan slidang. Rapper. Namanya rapper. Kurang diangkat Mas monitornya Mas. Monitornya diangkat maksudnya. Ngaso sawetara. Santai-santai dulu. Kayak 5 bulan ora nyekel wayang ya kayak abot men. Ya. Hari ini kami rombongan Putra Satria Laras Abu Nawas mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada Mas Jati, Sultan Jati, Mister, kenamanya akan teman puputan birang-birang ya mesti. Yang alhamdulillah hari ini dan beberapa hari yang lalu juga ulang tahun PT apa ya Ki? GSP. Semoga perusahaannya Mas Jati bisa lancar. Yang jelas alhamdulillah Mas Jati kue sangat gandrung terhadap budaya. Jadi perusahaannya juga tidak jauh-jauh dari kebudayaan. Wong kanca-kanca, saya punya prinsip seperti ini. Apa? Benteng terakhir negara kesatuan Republik Indonesia secara konstitusi adalah TNI dan Polri. Tapi benteng terakhir negara kesatuan Indonesia secara sosial kemasyarakatan adalah kebudayaan. Nyaca kok wayang pang wingi pang di colong karo Malaysia. So Indonesia rekabe. Reok di Ponegoro. Reok Ponorogo bol. Ditonton seniman-seniman akeh ya selendang. Ya sekalian jadi pentas hari ini sekaligus ujian tesis saya. Ya dalang ya alhamdulillah disawang kanca-kanca senior ya. Alhamdulillah nemen. Pada nyengkuyung, pada dukung nyong. Padahal biar sempat melengkeruk nemen. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan apa yang kita lakukan bisa menjadi amal jariah Abantus kanca-kanca. Amin ya Allah. Wong saya kia sing menciptakan wayang santri akeh nemen. Akeh nemen. Ya tidak apa-apa. Saya malah seneng. Jadi ilmune Abah kowe malah akeh nemen sing ngamalaken. Bener ya kanca-kanca? Leres. Banyak sekali yang membuat wayang santri. Tapi alhamdulillah hubungan baik dengan saya. Ustadz Uli Nuha juara aksi Indosiar itu juga komunikasi baik dengan saya. Malah waktu mau membawa Lupit dan Selenteng ke aksi Indosiar, poyan nyong. Alhamdulillah, Gus, niki kula izin membawa Lupit dan Selenteng untuk lomba aksi Indosiar. Monggo Mas Ulin, akhirnya menang juara siji. Nah, mudah-mudahan juara siji Mas Ulin juga amal jariah Abantus. Nyong tas sing penting nomor 1 itu supaya Abah anak amal jariah laris yang utama. Ya ta iya. Ngamalna nomor 1 tapi ya berusaha laris ya Tang. Benar. Saya juga punya cita-cita menciptakan mewujudkan mimpinya Abantus, pengen duwe pondok pesantren tapi kurikulumnya SMKI. Kurikulumnya kesenian. Jadi mondok sekalian berbudaya. Alhamdulillah sudah ada link rekannya Abah namanya Mas Rois orang Margasari. Pondoknya insya Allah di Gus Mujib Danawari arah ke Guci deketnya makam Ki Gede Sebayu. Mudah-mudahan dijabah ya kanca-kanca. Stak berjuang. Kalem mudah-mudahan saya mencoba untuk terus membanggakan keluarga pemecarane. Pengen bangga Mama Romi, Mama Nur, Abah, Jafar, Janah, Mas Jindra, Adit, Aulia, kabeh
Nganti adi-adine yang sing ora katon bune ngendi. Anak. Jana hadir enggak Jana? Oh enggak ikut. Iya, Jafar lagi sakit kanca-kanca. Bocah kayak kesenengan nyetir. Mari Jakarta, Jogja ora leren, akhirnya kena liver. Kasihan, mudah-mudahan cepat sembuh adik kula. Lagu yang pertama. Sindene ngadeg apa ora? Ngadeg kok wis dandan ora ngadeg. Saya request lagu Topeng Monyet, lagunya Bantu sah. Ya. Suci berdiri. Ya. Mbak Purwati berdiri. Dalang ngaduk sampeyan, Bu. Nanti nggih habis selesai nggih. Niku lakone Sidawa, Bu. Sidawa. Katon mboten, Bu, niku sindene, Bu. Mboten maju ke depan. Ke depan, Ci, depan anu, pager. Ngarepe truk. Ada kipas angin, tidak kipas angin manja, Cik. Maju Suci depan. Ayo. Maju ya. Ngarep sih. Lurah Harno berdiri Lurah Harno. Oh, nggih. Nyong nang ngendi ki? Ngono wes. Dalange ora katon, Bu. Ngadeg jenengan ngadeg. Tangil lah. Aduh. Engko wis dalange engko ya. Selamat malam Suci. Selamat malam Mbak Purwati. Selamat malam Indri. Selamat malam Desi. Selamat malam Pak Lurah Harno. Oh nggih, selamat malam. Ngaturaken matur nuwun ke Mas Jati monggo. Nggih. Wis oh. Nyong. Iya. Matur nuwun kangge Mas Sultan Jati ingkang sampun nyengkuyung dalu menika pagelaran wayang santri saking Satria Laras Abu Nawas. Ugi keluarga besar Pak Gustoro Rajo. Nggih, kados mengaten. Nyuwun pangapunten sing kathah niki rencang-rencang kados luwak-luwak sedaya. Dadi ora mung kacang etok sing entek sapiring-piringe ya pragat. Pangapunten sing akeh sing disaki tiga balik tas ya anak. Monggo Om Harno. Nggih. Lagu Topeng Monyet, lagu karyanya Abantu Susmono. Leres. Yang mengenang. Topeng Monyet menceritakan apa, Om Harno? Topeng Monyet itu menceritakan topeng monyet. Artinya bahwa kita itu jangan sampai menjadi kunyuk alias monyet. Ya. Karena kerakusan dan nafsu serakah untuk berkuasa. Ya, betul. Aja sampai jadi monyet lah. Sip. Oke. Jari keintus kados mangkate. Oke, sip. Inji monggo dimit. Langsung nggih. Nggih. Topeng Monyet dados. Dolor. Tak kandhani sira. Amen. Jarene Charles Darwin, Apa sih gue? ilmuwan saka Australia. Menungsa kowe asale saka monyet. Kunyuk berarti. Mung diparingi akal sehingga bisa mikir sing ala lan bener, sing becik lan sing batil. Mulane sedulur, aja kosi dadi monyet. Oh. Senajan jarene Darwin manungsa asale monyet tapi diparingi akal becik ketitik ala ketara serakah sifat si monyet angger mangan coprat capret
batire ra pada tuman karepe kabeh bicara raya mulane ya dulur-dulur mulane ya cakwir-cakwir aja pada tiru monyet Angger kambing mangane sekut godhong angger kucing mangane iwak daging angger kambing mangan iwak daging ora mangan iwak daging angger kucing ya angger kucing mangan sekut godhong suket godhong iwak daging suket godhong iwak daging kambing kucing dipangan wong senajan jarene Darwin manungsa asale monyet tapi diparingi akal becik ketitik ala ketara serakah sifat si monyet angger mangan coprat capret batire ra pada tuman karepe kabeh bicara raya bolane ya dulur-dulur bolane ya cakwir-cakwir aja pada tiru monyet angger kambing mangane sekut godhong mangane seket godhong sedulur kucing lah angger kucing mangane iwak daging mangane iwak daging angger kambing mangan iwak daging ora mangan iwak daging angger kucing mangan sekut godhong suket godhong iwak daging suket godhong iwak daging kambing kucing dipangan wong peng topeng monyet gaweane eret-eret nyet monyet topeng watu pasir rasane tongseng anak monyet topenge wong topeng ucul katon monyetnya topeng ucul katon monyetnya topeng monyet Oke, jos. Ki ana cerita kanca-kanca. cerita apa maneh Dang Wingi nyong ngaji karo Kiai Subhan Makmun neng acara haule ya acara haul Kiai Muklas Gedongan. Ada satu ilmu yang menarik. Saat itu ada suami yang selalu disalahkan istri. Akhirnya merasa frustasi. Akhirnya keluar rumah mencoba berkali-kali bunuh diri. Adegan yang paling menegangkan, wong cerita temenan bisa nih adegan. Ya maksudnya kejadian yang paling menyeramkan itu adalah laki-laki itu hendak lompat ke bawah jurang. Mencolot maring ngisor jurang. Sing dhuwure nganti 70 meter. Widih lho. Dhuwur temen mah. 70 meter dhuwur. Ketika sang suami itu bunuh diri meloncat ke bawah jurang. Ketika akan jatuh ujuk-ujuk ditampani karo wong tuane sing wis meninggal 20 tahun yang lalu. Masya Allah. Ditampani toh. Ditampani. Kemudian wong lanang kuwi digawa adoh sekan tebing sing mau. Setelah sadar
sang suami menanyakan kepada Kiai. Kiai, Prat bahasa apa sih dong ini mah? ke bocah-bocah putra satria laras tok lagi ngaji ngentut.